Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kurmatan Bapak lan Ibu ingkang kanajeng lan adik-adik kinangsa saya tamu ingkang kurmatan. Mugi kita tansah ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat sampun lan kesempatan sehingga kita saged ngempal wonten ing papan punika kanthi piwujeng para rawuh ingkang kinurmatan ing jaman modern. Kados punika budaya Jawa wiwit kesisihan dening budaya manca tansah punika wing minangsa putra bangsa ing muri-muri lan nglestariaken budaya Jawa pados boten ilang kagem anak putu kita ing tembe budaya Jawa. Ngadhaki ajaran luhur dados tanggung tata krama, basa alus, seni tari, karawitan, batik, lan kata malih. Budaya punika saged dados identitas lan pebadang tumrap bangsa Indonesia ing mata donya Milton punika ing den remet sinau basa Jawa. Repetna ing gesang patinemen sang materi dumaseng generasi enom ing saged wiwitan saking perkara alit. Kados ta ngucap salam kanthi krama alus sajening sopo lan nenengken gotong royong. Mugi kanthi usaha kita barengan budaya Jawa saged nglestari lan ngrembaka budaya ingkang adiluhur punika dados piwulang luhur tumrap urip bebrayan. Makaten ingkang saged kula aturaken bilih wonten lepet lan kirang kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.